sugeng sonten lan sugeng pepanggian kalian kula Meilinda. Ing video punika kula badhe nyariosaken babagan gerobak sapi. Sugeng midhangetaken. Kemerdekaan tahun 1950 tekan saiki, gerobak sapi nduweni nilai ekonomi saliyane bidang pembangunan. Amarga jumlah gerobak sapi tinimbang kendaraan bermotor luwih akeh. Ananging, ing era perkembangan zaman iki gerobak sapi angel ditemokake. Nah, mergo kuwi rega gerobak sapi saya suwe saya mundhak. Gerobak sapi wis ana saka zaman kolonial nganti saiki. Nah, arane sopir gerobak sapi punika napa, Pak? Bajingan. Oh, nggih. Bajingan niku enten singkatan enten kepanjangane nggih, Pak? Nggih, enten. Kan jawane menungso sing atine resik, la kuwi anu apa kuwi? Pujake pangeran. Oh, nggih. Nah, mula wong jaman biyen kuwi sadurunge gerobak paling ora nyuwun donga marang Gusti Allah supados diparingi keselamatan nggih, Pak. Nggih, ngoten niku. Nah, terus niki agemane hitam-hitam niki. Nggih, leres. Ciri khas nggih, Pak. Ciri khas nggih. Wonten maknane napa mboten nggih? Enten, Mbak. Oh, nek sampun nggih. Warna hitam niku kan artinya misterius. Jadi apa memang kudu nganu kudu wani bangsa karo kudu wani zaman biyen ngoten niku. Lah niki jenengan sampun terampil sangat kula pirsani. Nggih, jenengan niku le latihan gerobak awet cilik nggih, Pak. Awet alit nggih. Gerobak niku nek mboten keturunan mboten iso, Mbak. Turnelo carane ligo carane nyekeli pecu terus nyekeli jadu ngoten niku nek mboten keturunan mboten luwes. Oh nggih. Nah niki napa sapi ini kan anten kalah nggih, Pak. Nah niku anten makanane napa mboten anten kalah ngene iki nggih nek manu sapi kalah nggih, Pak. Memang napa normale ini ditarik nanti sapi kalah. Jadi niki menggambarkan suatu kerukunan. Kula tingali kok gerobake jenengan iki werni-werni sanget. Nggih. Nah, niku wonten maknanipun napa sampun dekorasi kemawon? Memang ngono, Pak. Napa nek gerobak niku nggih warnane ngeten iki. Gerobak asli warna niku napa? Panca warna berarti lima warna niku sing baku ning niku lek liyane limang warna niki ning variasi lah. Oh, nggih. Sing baku limang warna. Maknane, Pak, niki wonten peta. Nggih. Terus ireng, biru, abrit niku. Nah, nek napa abrit niku mungkin mayoritas dapat pakai warna abrit warna napa wani. Nggih, keberanian nggih. Nek putih niki putih niku suci. Nggih, suci. Terus nek biru niki nggih. Biru niki mandhake cerdas. Nggih. Terus nek kuning niki dadi wong gerobak niku enenge wong ceria. Oh, nggih. Nggih, terus nek item niki item niku nyeritake jaman riyen niku nang napa iso sok dadi wani kali bangsa misterius. Anggenipun kula lan rencang-rencang nyinaoni babagan gerobak sapi kalian Bapak Guntur. Mugi-mugi video punika dados wawasan utawi pengetahuan kangge rencang-rencang sedaya. Witeng tresno jalaran saka kulino, witeng mulya jalaran wani rekoso. Salam bajingan.